إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي ولا رسول بعده قال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال أيضا يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا وقال رسولنا صلى الله عليه وسلم في حديثه اتقوا الله حيثما كنت وأتبع السيئة الحسنة تمحوها وخالق الناس بخلق حسن Ma'asyiral muslimin azani Allah wa iyyakum. Monggo wonten kesempatan dinten Jumat punika kita tansah ningkataken takwa kita marang Allah Subhanahu wa taala. Inggih punika bimtitsali awamirihi kanthi lantaran kita netepi punapa ingkang sampun dados perintah Allah Subhanahu wa taala. Wa tinabun nawahihi lan ugi kanthi lantaran kita nebihi nilar perkawis ingkang dipun larang kali Allah Subhanahu wa taala. Ma'asyiral muslimin azani Allah wa iyyakum. Hidayah punika tentunipun hal ingkang amat sangat berharga tumrap kita sedantenipun. Artosipun bilih hidayah punika mboten saged dipun tumbas, mboten saged dipun tuku kalih sinten kemawon, bahkan sak sugih-sugih tiyang tentunipun mboten saged tumbas utawi nuku hidayah punika. Salajengipun wonten kesempatan punika insyaallah kita sareng-sareng mendhet hikmah pelajaran saking Quran surat Yasin ayat 13 ngantos ayat 17. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wadrib lahum mathalan ashabal qaryah id ja'ahal mursalun. Allah Subhanahu wa taala paring pangandikan ingkang terjemahanipun dan buatlah bagi mereka suatu perumpamaan yaitu penduduk suatu negeri ketika utusan-utusan datang kepada mereka. Ingkang maksudipun dipun perintahkan supados paring permisalan pengumpamaan inggih punika wonten sekelompok penduduk suatu negeri ingkang negeri punika dipun utus inggih punika utusanipun Allah Subhanahu wa taala inggih punika rasul supados nekani penduduk punika. Id arsalna ilaihim itsnaini fakadzabuhuma fa'azzazna bi tsalitsin faqalu inna ilaikum mursalun. Ma'asyiral muslimin azani Allah wa iyyakum. Yaitu ketika kami mengutus kepada mereka dua orang utusan lalu mereka mendustakan keduanya, kemudian kami kuatkan dengan utusan yang ketiga, maka ketiga utusan itu berkata, sesungguhnya kami adalah orang-orang diutus kepadamu. Ma'asyiral muslimin azani Allah wa iyyakum. Saking ayat punika nggih punika ayat gangsal welas Allah Subhanahu wa taala ngabaraken bilih teng negeri suatu negeri punika dipun utus kalih utusan. Aneng ternyata kedua utusan punika dipun dustaken kalih pendudukipun. Lajeng Allah ngutus utusan nomor 3. Ketiga inggih punika supados nguwataken bukti utusan ingkang sampun diutus Allah Subhanahu wa taala.
Anang ma'asyiral muslimin azani Allah wa iyyakum. Penduduk negeri punika lajeng matur, qalu ma antum illa basyarum mithluna wa ma anzalar rahmanu min syai'in in antum illa takdzibun. Mereka menjawab, kamu tidak lain hanyalah manusia seperti kami, dan Allah yang Maha Pemurah tidak menurunkan sesuatu pun. Kamu tidak lain hanyalah pendusta belaka. Ma'asyiral muslimin azani Allah wa iyyakum. Saking ayat punika ternyata penduduk negeri ingkang dipun utus rasul-rasul Allah Subhanahu wa taala piyambakipun justru malah meremehkan, merendahkan rasul, nganggep bilih rasul punika padha mawon kalih menungso sami-sami dipun ciptaken sami-sami manungsanipun. Seolah-olah piyambakipun boten purun nampi petunjuk ingkang dipun beto rasul punika. Bahkan teng akhir ayat punika nggih punika teng ayat ingkang gangsal welas penduduk kaum menika ngaturaken in antum illa takdzibun, mensifati bilih para rasul punika dipun ibarataken para pendusta. Anang ma'asyiral muslimin azani Allah wa iyyakum. Lajeng para rasul punika ngendika teng ayat 16, qalu rabbuna ya'lamu inna ilaikum lamursalun. Mereka berkata nggih punika para rasul, Rabb kami mengetahui bahwa sesungguhnya kami adalah orang yang diutus kepada kamu. Piyambakipun para rasul punika tasih ngemotaken umatipun bilih piyambakipun leres utusanipun Allah Subhanahu wa taala. Wa ma 'alaina illal balagul mubin. Teng ayat 17 inggih punika para rasul punika lajeng ngendikaken malih, dan kewajiban kami tidak lain hanyalah menyampaikan perintah Allah yang jelas. Ma'asyiral muslimin azani Allah wa iyyakum. Rasul-rasul Allah Subhanahu wa taala punika jatosipun gadai kewajiban punika sekedar menyampaikan ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala, menyampaikan perintah-perintah Allah Subhanahu wa taala. Lajeng keterkaitan hidayah umatipun, masyarakatipun utawi pendudukipun purun nampi mboten punika hakipun piyambak kembali wonten pribadi masing-masing lan punika keterkaitanipun kalih hidayah Allah Subhanahu wa taala. Ma'asyiral muslimin azani Allah wa iyyakum. Syekh Abdurrahman bin Nasir As-Sa'di rahimallahu paring penjelasan permisalan nggih punika terkaitan suatu negeri ingkang dipun utus para rasul punika, ingkang rasul punika dakwah mengajak manusia supados piyambakipun punika beribadah dumateng Allah, mengesahkan Allah Subhanahu wa taala, mengikhlaskan ibadah dumateng Allah Subhanahu wa taala. Lajeng para nabi punika lan rasul piyambakipun ugi berdakwah mengajak supados tiyang punika nebihi perkawis ingkang dipun larang, nebihi kesyirikan dumateng Allah lan kemaksiatan dumateng Allah taala. Ma'asyiral muslimin azani Allah wa iyyakum. Anang ingkang intinipun teng kaum punika piyambakipun mengingkari, pendudukipun mengingkari wahyu ingkang dipun turunaken dumateng para nabi lan bahkan dustakan rasul-rasul Allah Subhanahu wa taala. Sehingga jatosipun pilih tugas setiap rasul punika namung memberikan penjelasan sak gambelang-gambelangipun sesuai ingkang dipun perintahaken. Lajeng para rasul punika boten gadahi kegiatan paring hukuman dumateng umatipun, menawi pendudukipun, masyarakatipun purun menerima nampi petunjuk ingkang dipun beto kalih Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lan para rasul ingkang sadaringipun, sehingga petunjuk punika saged dados taufik saking Allah Subhanahu wa taala. Ibnu Katsir rahimallahu paring pangandikan, yaquluna inna ma 'alaina an nuballighukum ma arsalna bihi ilaikum fa idza ata'tum kanat lakumus sa'adatu fid dunya wal akhirah
ingkang maknanipun utusan punika paring pangandikan sak temene nggih punika para rasul punika hanyalah menyampaikan ingkang perlu dipun sampaikan. Menawi para umatipun punika taat, mongko kebahagiaan teng donya tuwin teng akhirat ingkang bakal dipun angsali. Ma'asyiral muslimin azani Allah wa iyyakum. Saking ayat punika kita saged mendhet hikmahipun bilih kita menawi kepengin ngajak tetiang angsal lan dipun perintahkan supados damel permisalan supados tambah gampangipun tiang faham kali ingkang kita ajak. Kok kalihipun bilih sifat-sifat orang kafir punika sami piyambakipun mendustakan para rasul lan tentunipun hikmah ingkang paling ageng ingkang saged kita pendhet hikmahipun bilih hidayah punika hakipun Allah Subhanahu wa taala. Bahkan para rasul piyambakipun boten saged paring hidayah teng manah umatipun. Bahkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam piyambakipun boten saged paring hidayah ugi dumateng pamanipun inggih punika ngantos nganti teng sakaratul maut. Piyambakipun paring pangandikan, "Ai ami qul la ilaha illallah kalimatan uhajju laka biha indallah." Wahai pamanku, katakanlah la ilaha illallah, inggih punika kalimat ingkang dados alasan pembelaan teng hadapanipun Allah Subhanahu wa taala. Nanging sosok tiang ingkang halang-halangi pamanipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nggih punika Abu Thalib supados angsal hidayah, nggih punika Abu Jahal lan Abu Umayyah ingkang matur, "Ya Abu Thalib, targhabu an millati Abdul Muthalib." Wahai Abu Thalib, apakah engkau tidak suka pada agama Abdul Muthalib? Artosipun ma'asyiral muslimin azani Allah wa iyyakum. Rasul piyambak ingkang piyambakipun dipun jamin kalih Allah mlebet surga ingkang paling tinggi. Piyambakipun boten saged paring hidayah dumateng tiyang sanes, bahkan tumrap tiyang ingkang paling cedhak. Napa malih kita sinten kemawon kula kinten tiyang ingkang nate matur wonten mimbar punika ugi boten saged paring hidayah. Sinten kemawon ingkang berusaha ngajak tiyang keluarganipun, anakipun lan tangga tepalipun kula kinten boten saged paring hidayah. Ananging kita ugi boten angsal gresula, boten angsal putus asa lan kedahipun kita tetap bersabar supados kita istiqomah anggenipun ngajak tiyang wonten dalan ingkang sae. Mugi-mugi kanthi perantara punika usaha lan doa kita tiang-tiang ingkang kita tresnani tangga tepalih kita saged cedhak dumateng Allah Subhanahu wa taala dados keluarga tetangga teng donya tuwin teng akhirat. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li sa'iril muslimina wal muslimat min kulli dhanbin innahu wal ghafurur rahim. الحمد لله الواحد القهار العزيز الغفار مكور الليل على النهار تذكرة لأولي القلوب والأبصار. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي ولا رسول بعده. قال الله تعالى في القرآن الكريم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم القيامة. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وارزقنا علما ينفعنا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا
وأنت تعطي الحسنى إذا شئت سهلا فاجعل لنا يا ربنا كل شيء سهلا ميسرا ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين عباد الله إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم تذكرون فاذكروا الله العظيم يذكركم ولذكر الله أكبر أقيموا الصلاة